wonten kapilut pun dherekaken saking nggih artis fenomenal Mbak Ririn. Nah, reng garis New Santana. Masuk deh. Iki lho bocahe. AS Audio Mustika Multimedia. Balik maning ya Mas. Nggih. Yes. Pak Sis ingkang pundi to? Ageng niku Sing biru niku nggih. leres. Nggih, mbok yo nderek mriki, Pak. Lho aku nek ning panggung ki halus lho bahasaku. Leres Beda apa? nek aku wis ning omah. Nek ning sawah Ya wonten beda. Kita harus tahu sikon gitu loh, Mas. situasi dan kondisi. Nah, nggih. Pripun Pak Sis kersa napa mboten? Mboten, nggih wong wis ngekeki dhuwit mosok arep munggah ya Mas, aku Nggih lho. gak penak. Mosok wis ngekeki terus tak kon rekoso kan aku ya wis ngerekoso aku lah ya. Nyambat kok akeh-akeh. Iya. Ibuke napa juru ladi mboten? Ibuke teng mriki Pak Sis. Nggih. Oh mboten teng griya. Kene iki akeh bakul sapi lho Mas. Oh, Makane ning nggih. kene akeh klethong. Hah? Tenan, akeh bakul sapi makane ning kene akeh klethong ngono lho Lah Mas. upamane iku sapine apa gak dadi gak didol apa mok letong tok. Lho lah iya makane sapine akeh. Bos sapi iku ning kene akeh. Lah Lah makane kletonge lah yo akeh ngono lho Mas. lah nek jenengan perso sinten bos sapi mriki? Mboten apal kula Mas. Kula kan Oh. artis to Mas. Kowe apal Kula ki- apale nggih kalih artis. Nek Apal bakul sapi tilak. kula mboten apal. Tilak etok patilasane roh ya. Nggih. Nggih. Niki aturaken menapa? Aku kapila turung pati ya Mas. Nek maca ngono ya piye ngono ya. Lah duka. Ngangge Ajang HP Pak Sis. mboten napa-napa nggih. Nggih. Nah. Ya Oh wis. Pak Sis ini Sembrek ya agek ndrungokno ndik sore, aku ya agek maca iki mau ya. Masuk. Nggih. iki kabeh gak persediaan to. Ora lah piye wong lagu anyar akeh langgam akeh ngelu ndasku Mas. Disalahke to Mbak nek Nggih. kaboten. Sirahe disalahke. Nggih ngapunten sanget Pak Sis nggih. Nggih niki ngerpek nggih. Nggih. Di seragen mawon. Kalamun weruh sliramu. Wis ngono ku ta Mas. Aku karo. Kanten iki. Heeh Mas ngono. Niku Pak Sis. Nggih, sing niku, Pak. Iki lagu iki kok lek nanti-nanti agak dijaluki ya. Nggih. Siji neh orang lindur iku ya iya, aduh. Ngandani kok agak ndek sore ngono lho, Mas. Tak catete Dek. Iya. Tapi genahe penyanyi tuwek kan lagu kawak dibaleni neh dadi gak batek ngelu ya. Nggih. Nate anu nggih. Napa? Nate mireng nggih. Nggih. Di seragen mawon, Mas. Dadi engko nek salah ora ketara ya. Yai. Nggih. Lho, nek ora jujur lah apa to? Iya. Terus Kalamun weruh sliramu Peten iki anane tansah rengu Rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tan bisa jenjang kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggoda ati nanging aku wedi bloko rasane lemahan lara asmara yen kadung nanging caket sajroning atiku
wis kinodrat sak treming lampahi ulo sawah sapa andut nadyan awak ati wis kapilut saipa bunga rasaku lamun bisa secaketan seliramu lamun weruh sliramu batin iki anane tansah rengu rasa tresno kang tak andem sarwa mikir ati tan bisa janjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci tansah anggodha ati nanging aku wedi bloko rasane tambahan loro tresno wis kinodrat sak tremi nglampahi Mas barangku nek urung tau dinggo ora ngerti rasane Mas iya apa ora barang nek ora tau dinggo ora ngerti rasane iya dadi urung ngerti wok-wokane Mas iku bener aku apalo lagu nek urung tau tak cakno karo bocah-bocah wok-wokane ku gak pas Mas nek pikirem kan lagu lho kono pikirane wok-wokane aneh Mas iki wok-wokane ku ya pas ngenge ku lho Mas cibloke gong iku lho iya ngono dadi wong urip iku nek urung tau njajal aja gampang maido leres iya to nek wis maido mesti tau njajal ya urung mesti kadang gaweane maido tok Mas ana wong kene ta nek pasis mboten enek bebasan kulino metani ndase wong ndase dhewe tumane akeh heeh ya ngono iki jamane wis tuwa Mas iku jenenge kemprong oh ngono to lah biasane iku kulino kan ngomongno kene ngomongno padahal awake dhewe iki ya elek Mas ngono ning ya elek alah ya aja dipamerno to Dik wong elek kok dipamerno Mas kowe iki ora apik mbok pamerno kok lah ya padha ora duwe apike kok iya heeh anje wong urip iku ya ndek salah ndek bener ndek elek ndek apik ya iku wis jatahe ngono dadi aja gampang maido wong elek urung mesti wong elek iku mlebu neraka kan kene gak ngerti ya Mas belum tahu lah iya makane heeh kalau tiba saatnya saya tahu iya nek wis wayahe kek iya heeh iku tetep kayak ngerti ya Mas iya ngerti pokoke sok nek pas wis kek terus kabar-kabar ora we itu saya rencanakan. Oke, tak terus ke ya Mas. Ulo sawah sapa anjut nadyan owah hatiku wis kapilut sae bebungah rasaku lamun bisa secaketan seliramu
Nuwun sewu nggih Pak nek dereng sempurna begitu.